ditungani di ya dipasani diisi khoroi dipun sunaken ditirakati nyuwun maring Gusti Allah mengumpulkan hadis ini iktidaan krana anut biha ulail aimati marang mengkono-mengkono para imam al-alami kang kaya gunung-gunung wa muhafadilan kang padha ngreksa wa hufadil islami lan kang padha ngreksa agama Islam. Jadi beristikharah mengambil rujukan para imam-imam yang alim ulama hadis wa qad ittafaqa lan teman-teman wis sepakat sapa ulama para ulama ala jawazil amali ing atase wenange nglakokake bil hadisi kelawan hadis ad-dhaifi kang dhaif fi fadhilil amali ing dalem dadi dalile pira-pira kautamaane pira-pira ngamal. Jadi disepakati para ulama mengamalkan hadis-hadis yang dhaif, hadis yang lemah dalam hal keutamaan amal. Jadi ada hadis yang bagus benar-benar bersambung musalsal yang rantai ini tergandeng sampai Kanjeng Nabi, enak yang diragukan, enak yang putus. Nah, ini hadis dhaif walaupun lemah. Ini apabila berhubungan dengan amal-amal kebaikan bisa digunakan. Wa ma'ahada lan ing dalam sertane iki jawaz amal bi hadis dhaif falaisa mongko ora ana apa iktimadi tetanggenan ala hada hadisi tetanggenan iku tetep ala hada hadisi ing atase iki hadis bal ala qaulihi balik ing atase dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil ahadis yang dalam pira-pira hadis as-sahihati kang sahih. Bukan berarti iki mengamalkan hadis Kanjeng Nabi liyuballighi becik nekaake sapa saidu wong kang hadir minkum halih tetep saking sira kabeh al-ghaibah ing wong kang ora hadir. Jadi mengamalkan hadis hendaklah kalian hadir dari kalian, hendaklah yang hadir dari kalian menyampaikan kepada yang tidak hadir. Jadi sing ngaji menyampaikan kepada yang tidak ngaji. Wis ora ngaji kene mengamalkan hadis dhaif disalah-salah nih. Nah, iki wis ora ngaji, ora melu ngaji, melu nyalah-nyalah tok didekoni lulah-luluk ra Jawa. Perlu di pencerahan. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Wa qaulihi lan dawe Kanjeng Nabi wa qaulihi lan dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadara muga-muga nyenengake sapa Allah Gusti Allah imra'an ing suwijine wong sami akan krungu sapa wong makolati ing dawuh ingsun fawaha mongko ngreksa sapa imroh wong ha ing makolati fa'addaha mongko nekake sapa wong ing makolati kama kaya yen to ngrungu sapa wong samiaha ing makolati. Jadi mencerahkan, semoga Nabi juga bersabda semoga Allah mencerahkan wajah seorang orang yang mendengarkan perkataanku kemudian menghafalkannya dan mengamalkan seperti apa yang dia dengar. Jadi hadis ini kita dengarkan, kita pelajari, dihafalkan, orang berdiapal itu harus dipelajari tapi juga diamalkan. Ini belum masuk hadis ke-1, ini 42 hadis, ini baru pembukaan. Belum masuk hadisnya seperti apa nanti di belakang. Summa mina ulama mongko nuliku tetep setengah saking ulama man utawi wong jamaah kang ngumpulake sapa wong albaina ing 40
patang puluh hadis fi usuluddin ing kang tetep ing dalem pokok-pokoke agama wa ba'dalan sakmenehe ulama wa ba'duhum lan sakmenehe ulama fil furu'i ngumpulake ing dalam pira-pira pang-pang cabang-cabangane agama wa ba'dulan sakmenehe ulama sebagian ulama fil jihadi ngumpulake ing dalam perkara perang wa ba'dhum lan setengah ulama fi zuhdi ngumpulake ing dalam perkara zuhud wa ba'dhum lan setengah sakmenehe ulama fil adabi ngumpulake ing dalam perkara tata krama wa ba'dhum lan setengah ulama sebagian ulama fi khutabi ngumpulake ing dalam pira-pira khutbah wa kulluha utawi sakabehane perkara kang kasebut maqasidu sholihatun iku maqasidu sholihatun pira-pira sejo kang bagus radya mugi-mugi ridho sapa Allah Gusti Allah qasidia saking wong kang padha nejo maqasid iki sebagian ulama ada yang membukukan 40 hadis berkenaan dengan pokok-pokok agama cabang-cabangnya berkaitan dengan jihad, zuhud, adab, khutbah-khutbah Nabi. Tujuan mereka semua adalah baik mencari pokok-pokok sumber-sumber agama hadis Kanjeng Nabi supaya manungsa umat Kanjeng Nabi tambah apik. Muga nyuwun maring Gusti Allah mugi-mugi Gusti Allah meridhoi paring ridho dumateng beliau-beliau ingkang sampun mengumpulkan hadis-hadis Nabi. Amin Allahumma amin. Wa qad raitulan teman-teman duweni panemu ingsun jam'a arba'ina ing ngumpulake 40 ahama kang luwe penting min hadza ketimbang tujuan kulihi min hadza kulihi tujuan hadza saking ketimbang saking tujuan kasebut kulihi kios kabehane hadza wa ya utawi arba'ina arba'una kang den kumpulake iku arba'una 40 wa ya utawi arba'ina kang den kumpulake arba'ina jam'a kuwi mang wa arba'una 40 apane hadisan hadise mustamilatan kang mengku ala jami dalika ing atase sakabehane mengkono-mengkono tujuan kasebut. Di 40 hadis ini mencakup itu tadi yang akan kita bedah, akan kita pelajari. 40 hadis ini mencakup beberapa rangkuman-rangkuman dikumpulin menjadi 40 ini. Wa kullu hadisin tawi saben-saben hadis minha kang tetep saking 40 iku qaidah adimatun kang agung min qawaidid dini kang tetep saking pira-pira kaidah agama. Qad wasafa kang teman-teman nyifati ing siji-sijine hadis sapa ulama-ulama bi anna madaro islami kelawan setuhune mubenge Islam iku ngalahi tetep ing atase hadis auwa iku auwa utawa utawi hadis iku nisful islami separone Islam au suhu utawi sepertigane Islam au nak dalika utawi sepadane mengkono-mengkono Islam. Jadi merupakan ini berusaha mengambil 40 hadis ini dibagi dari Sahih Bukhari Muslim mencakup separuh dari agama, sepertiga dan seterusnya. Summal tazimu mongko nuli netepi ingsun fi hadil arba'ina ing dalam iki hadis 40 antakuna ing yen to ana hadil arba'a iku sahihatan sahih wa mu'dhamuha utawi akeh-akeh hadi arba'ina fi sahihil Bukhari iku tetep ing dalam kitab Sahih Bukhari wa Muslimin lan Sahih Muslim. Nah, diambil dari sebagian besar diambil dari Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ya kandele sakmene iku berang tahun nek diji ning kene semua seminggu pisan ke berang dina sakmene kandele Sahih Bukhari Muslim. Wa turu halan tur ingsun ing nang iki rujuke playune. Wa turu tur
rujuke kok ilang. Fatal asnati kabuang para sanad masuk 40 iki balik ini iki kelangan rujuk iki Wahabi nek ora kita kon golek rujuk Wahabi mboten enten rujuk ilang mesti kira-kira ae wa turha lan nutur ingsun ing kitab apa ing 40 arba'in iki ing arba'ina mah Zufatal asanidi kalih kebuang pira-pira sanad liasluha drapun yen to gampang apa kiftuha ngapalake arba'in ngapalake 40. Jadi ini tidak dilengkapi sanad-sanate gak dilengkapi iki supaya mudah untuk dihafal, membuang sebagian sanadnya gak lengkap. Wa yauma langsung mambrah apa al intifa'u ngalap manfaat biha kelawan arba'in insyaallah lamun ngersake sapa Gusti Allah taala mulu sapa Allah sumaut bi'aha mongko nuling nunut bureni ingsun bibabin hadil arba'in bibabin kelawan bab fi dobti hafiyin ing dalem mertelake samar-samare al-fadhiha fi dobti khafiyyi al-fatiha ing dalem mertelake samar-samare lafat-lafati arba'in wayang bagilan prayoga likuli rohibin hari saben-saben wong kang demen fil akhirat ing dalem akhirat ayarifa apa yarifa yen to ngaweruhi sapa rohib hadil hadis ing pira-pira hadis lima krana barang istamalat kang mangku hadil hadis ngalihi ing atase minal muhimati bayani masaking piro-piro masalah kang penting wahtawat lan mengku apa balik apa hadihi wa alaihi ing atase maminatan bihi bayani maminatan bisa ngelingake ngala jami taati ing atase kabeh piro-piro taat. Ini mempelajari ini suatu keharusan bagi orang-orang yang merindukan kebahagiaan akhirat. Iki merindukan akhirat napa mboten? Merindukan akhirat napa mboten? Akhirat enake napa besok teng akhirat? Surga. Iya nek surga. Lah nek neraka piye? Mbok rindukan ora? Neraka yang dirindukan. Iki mempelajari ini merindukan akhirat. Akhirat itu dipisi api-api sing tujuane surga. Ala jami taati wa dzalika tahirus qalbi gimana? Alaihi minal muhimati. Ala jami taati wa dzalika mengkono pengeling do iku dhahirun pertelo liman maring wong tadabbaru kang sapa man ing tambih walau lan iku tetep ing atase Allah iktimadi utawi tetangganan ingsun wa ilahi lan maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun wastinadi lan sumede ingsun walau lan iku tetep kedue Allah alhamdulillah utawi puji patang perkara wal nikmatul lan nikmat kabilan iku tetep kelawan Allah tafiku utawi pitulung wal ismatu lan pangreksa. Hanya kepada Allah saya menyandarkan diri dan hanya kepada Allah saya berserah diri dan bagi Allah segala puji dan hanya dengan kehendak Allah kita mendapat petunjuk dan perlindungan. Nah, awake dhewe ini diringkas menjadi lillah billah, lillah untuk Allah kepada Allah, billah dengan kehendak Gusti Allah. Tanpa itu ya ini tidak bisa tersusun tercipta pengumpulan 40 hadis ini. Ya, masuk hadis pertama ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu tawi ku hadis al awalu kang kawitan. Mari kita masuk. Ini 2 hari ini baru pembukaan.
meh bar pembukaan. Hadis cukup ya ini. Baru pembukaan kita masuk ke hadis yang pertama. Ada 42 hadis dan ini hadis pertama. Nah, sedino hadis berarti kita membutuhkan 42 hari. Piye siap piye? Sekadung dimulai masuk atau bar. Sehari juga satu hadis, banyak hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisul tayyib hadis al awalu kang kawitan. Hadis yang pertama an Amirul Mukminin dan cerita saking Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Umar sami'tu midanget mendengarkan kerungu ingsun mendengarkan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halid dawuh kanjeng Nabi dawuh innamal amalu pastine utawi sahih pira-pira niat sahnya niat sahnya ngamal sahih pira-pira ngamal iku binniati kelawan tetep kelawan pira-pira niat sesungguhnya innamal amalu sesungguhnya amal-amal perbuatan kita amal ibadah kita itu tergantung niatnya binniyati dengan niat wa innama likulli imri'in lan besine iku tetep kedue saben-saben wong suwiji mautawi barang perkara sesuatu nawa kang niat sapa imri sapa orang faman mongko utawi sapane wong kanat lamun ana sapa wong kanat lamun ana apa hijratu hijrah iman iku ilallahi tumuju maring Allah wa rusuluhi lan utusane Gusti Allah ya fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Nah, piye iki? Jadi amal perbuatan kita itu tergantung dengan niatnya. Oke, dibuka dari awal seluruh niat kita niati lillahi ta'ala. Sholat kita niat lillahi ta'ala. Puasa kita niat lillahi ta'ala. Lah tujuannya apabila hijrah pindahnya atau perjalanan kita perbuatan kita ini tujuannya kepada Allah dan Rasulullah, maka tujuan kita ya akan sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah. Ya, jadi tergantung niat dari awal kita. Saiki niate awake dhewe ning kene piye apa ya kudu ditata neh. Niate rene niat ngaji ibadah krana Allah. Apa niat ku nek ora melu dihukum ora. Apa niat iki ku nek ora budal ora penak karo kancane. Iki niate dibalekne perlu ditata dari awal. Nek niate hijrah utawa mendekatkan diri kepada Allah ya hasilnya akan mendekat kepada Allah, mendekat kepada Rasulullah. Lah nek wa mangkana lan utawi sapane wong kanat lamun ana apa hijratuhu hijrahe man. Hijrahe wong niate wong lid iku lid dunya tumuju maring donya. Nek tujuan iki mau dunia yusibuha kang nani apa man ing donya. Jadi nek tujuane kuwi mang perkara duniawi ya olehmu ya perkara donya. Ya tujuane sekolah besok ben oleh ijazah ya wis kuwi oleh ijazah kok. Tujuane nang masjid kok ben ngerti kae aku ngono. Ben iso ketemu dengan kae. Nek tujuane bekerja yo lah yo gaji tok kuwi. Nek kabeh diniati dengan lillahi ta'ala menuju Allah, tujuane Allah karo Rasulullah, sing pak tani kesel panasen nang sawah ya dadi ibadah, sing kerja nang pasar wisu-wisu Mas Wahyu jam loro wis budal ngeterne kambil nang pasar, nek diniati ibadah ya oleh duit, ya oleh ngamal ibadah. Dadi uripe ya penak. Kirimane kelopo kok cilik-cilik golek kelopo angel oleh kirimane cilik-cilik sing tuku bareng dadak muni ae.
Kelopo cilik-cilik sak upil-upil. Lah upile sapa sing gedene sak kelopo iki? Sing nang pasar golek lombok angel, teko lombok rapate abang, enek sing ijo, enek sing kuning, enek sing abang. Nek diniati ibadah ya ditampa wae. Dene sing tuku ngono terah niate golek lombok. Lombok ora enek sing abang. Bakule barang ya nyawuri. Lah terah sing ngecet duduk kula lho. Kula ya ora tau ngecet lombok. Terah niki pas bagian cetin tak iki rapate abang. Nah niki diniati ibadah wis ditampa ae terah enake ngono kuwi. Ya sepenting padha pedese. Tomat yo ijo-ijo ya ora iso ngecet tomat rupane abang. Niki nek awale diniati ibadah perkara donya ya iso dadi akhirat tujuane maring Allah, maring Rasulullah. Awim ra'atan utawa wadon tujuane nek cuma wong wedok yang kihuha kang rabi sapa man ing imra'ah. Nek tujuan wong wedok sing mbok rabi kuwi tujuane donya sing penting rabi pindah status. Niate awal tujuane godak cah wedok ya saka jalan pahlawan glundung nang jurang lorok. Nek niate nggur tujuane godak cah wedok mbok rabi ya oleh ya wis kuwi tok ngono lho nggih ditata niate nggih boten Pak Madun iki kono lho stok kok boten Pak Madun sae diniati derek ibadah derek sunahipun Kanjeng Nabi ya Allahumma amin. Derek tujuan besok godaki cah wedok, sing wedok digodaki cah lanang. Cah wedok bareng saiki godaki cah lanang. Nek tujuan pengen rabi, pengen dan kikuk-kikuk, ya oleh nggur kuwi tok, oleh kesel tok. Wis masalah isine nang rumah tanggane. Lah ora diniati ibadah. Nek niki di awal niki ditata pisan niate rene kabeh iki Mas senajan kepeksa nggih to. Iki nek ra melu latihan yo ora mungkin teko kene. Sok taun ngarep yo ora mungkin arep rene nek. Gitu. Niki diniati ibadah ya. Kowe keselmu padha, ngantuke padha, aras-arasene padha. Nek diniati gur mengikuti peraturan tok oleh usuk ya disahne oleh ijazah tok, oleh sak lembar kae. Nek diniati ibadah besok iso ngunduh nang akhirat kok ngerti-ngerti enten catetan biyen ngaji poso. Posoan ngaji. Wes ngapal ibadah akeh ganjarane akeh Allahumma. Kaya iki mang nek hijrah imra'atan yang iwa wong wedok sing niate nggo dirabi tok ya fa hijratuhu ma hajara ilaih ya hijrahe tujuan niate ya nggo oleh kuwi tok. Ya ora rumah tangga kuwi tok ya wis rabi ngono ae KTP-ne ganti menikah. Ya wis kuwi tok oleh. Rawahu dan riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisina piro-piro imam ahli hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah al-Bukhari wa Abul Husain Muslim bin Hajjah bin Muslim al-Musyairi Abu suku Sir'an Naisaburi Yohanes bangsa Naisaburi fi sahihahima ing dalam sahih lorone imam loro alladzi maka utawi karone iku ashahul kutubil musannafati ya kuwi luwih sah sae pira-pira kitab kang den karang. Jadi hadis ini yang saya bacakan ini benar-benar hadis sahih yang paling sahih yang pernah disusun. Jadi hadis tentang niat ini luar biasa. Nek niati awake dhewe tujuane maring Allah wa rasulihi ya bakal teko tumeka maring Allah wa rasulihi. Nek tujuane maring donya ya bakal teko maring tujuan donya tok. Tujuane maring wong wedok ya oleh ya wong wedok kuwi. Ya sik untung wong wedoke wahyu kinyis-kinyis. Nggih napa nggih? Kok ditata neh ngguri niate. Walah oleh ngguri ngene tok tibake padha wae rasane. Eling rupane lali rasane piye wale Pak Madun.
tujuane ngono kuwi mang donya monggo ditata malih nganti tujuane nang akhirat. Engko mulai dalu niki ditata nggih. Niat ping griya niki wis karaya-raya kudanan gremisen nek oleh kesel tok, oleh patut-patut tok iman-iman ditata niat hajat sae kula panjenengan sami tujuane akhirat, tujuane Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al hadisus sani an Umar radhiyallahu an wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.